Para sedherek pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti wilujeng pinanggih ing renungan padinan Gereja Kristen Jawa Purwantara dina Senin Pahing tanggal 16 Maret taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita bebarengan maca saka lelakone para rasul 9 ayat 1 tekan 20. Sinau saka lelampahanipun Saulus kang katimbalan dadi Rasul Paulus kanthi jejer nganiaya marang Gusti. Kawaca lelakone para rasul 9 ayat 4 Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa taun 1994. Saulus tiba banjur krungu swara mangkene, Saulus, Saulus, ya kene kowe nganiaya marang aku. Para sedherek kang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Hosiana. Amin. Para sedherek, agama bisa nasarake wong sing nganut kekarepane ngudi apa kang dadi kersane Gusti. Nanging kanyatan sing ditindakne malah ngoyak-oyak nyekeli nganiaya nglebokake pakunjaran sedulur-sedulur sak bangsa sing diarani wis ninggal kapercayan sejati lan uripe murtad. Iku lelakone Saulus, murid saka Imam Gamaliel sing gagah njaluk surat kuwasa supaya bisa diwenehi kawenangan tumindak daksya marang wong-wong Yahudi sing wis padha percaya marang Gusti Yesus. Gusti Yesus kang manggi Saulus ing tengah dalan tumuju Damsik. Saulus tumiba lan sumuyut ing dalan, krungu swara. Saulus, Saulus, ya kene kowe nganiaya marang aku. Para sedherek, Gusti miyarsakake pasambate umat. Panganiaya marang umat iku ditampa minangka panganiaya kang katujokake marang Gusti. Nalika Gusti kang ngrawuhi Saulus, Saulus mung bisa ndeprok tanpa daya. Mripate ora bisa ndeleng dadi wuta. Sing ditampa pangandika sing ora bisa diwangsuli, ya kene kowe nganiaya marang aku. Dudu umat kagungane Gusti kang kaaniaya, nanging Gusti Yesus kang nanggung. Iku ndadekake Saulus 3 dina 3 bengi ora bisa apa-apa kejaba ngesorake awake. Mripate ora bisa kanggo nyawang, mangan ya ora bisa klebu. Sing dilairake mung pandonga, pengaken lan panelongso. Ing kahanan kang mangkono Gusti dawuh marang Ananias, salah siji murid Gusti Yesus, supaya mapak Saulus lan babarake apa kang dadi kersane Gusti marang Saulus. Para sedherek, nganti sepriki isih tetep ana wong sing ngaku-ngaku ngestokake dawuh lan kersane Gusti, kamangka sejatine tumindake ambeksia marang pepadha lan ing ngarsane Gusti iku disebut nganiaya marang Gusti. Saulus bisa uwal saka tumindake sing nasar amarga Gusti kersa ngrawuhi lan babarake kamulyan sih rahmate. Kujur banget nalika ana sing tetep mangkotake atine rumangsane tumindake wis bener, malah paling bener. Kamangka sing dilakoni malah ambeksia lan nganiaya marang pepadha. Amarga beda pengandele. Urip ngabekti lan nuhoni kersane Gusti iku mbabarake katresnan kang makarya lelati. Ora malah rumangsa wenang ngakimi lan ngukumi. Yen wis rumangsa bener, adoh saka ngabekti sing ditindakne iku jane malah nganiaya marang Gusti. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Ya kene ana kang ngatasnamake asmane Gusti nanging kang katindakake malah ambeksia lan nganiaya
marang pepadane sing beda pengandele. Apa bedane karo sing ngatasnamakne kepentingan rakyat nanging tumindake malah ora patut, ora tumata sakarepe dhewe, dumeh duwe kalungguhan lan kuwasa. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, ing tata urip bebarengan mugi kawula katebihake saking sikap lan tumindak kang rumangsa luwih bener, ngakimi lan ngukumi pepadha. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek, mekaten renungan padinan mugi Gusti paring berkah dhateng kita. Amin.